aku ki ra blereng karo bondo donya. Aku arep kaya ngene iki, uripku kuwi miskin. Ngono. Nang aku kere. Dadi nek wong tak imingi-imingi bondo donya iki nggo ngopo? Wong urip ki ora kudu ngawula bondo donya. Wong urip ora kudu ngawula derajat pangkat. Sok neng kono ki ora ditakokke derajatmu apa, pangkatmu apa, bandamu pira, sing ditakokke kelakuan sing apik. Jangan tepuk tangan. Apa gunanya tepuk tangan tanpa saweran? Oh, pancen setan tenan kok. Berarti kowe bapakne setan. Hus. Ayo wis. Saiki ngene Mas. Sing jeneng ukume adile wong nyilih kuwi disilihi. Upama ora disilihi ya wis ora usah dadak meksa. Ukume wong takon diwangsuli. Wis ngono kuwi. Urip ning alam donya ki mung rong perkara. Takon diwangsuli, nyilih disilihi, padhang peteng, mlebu metu, mati urip. Ngono.